Ditepungke sinden semene iki ya kae. Sing enom kabeh, sing sak adikku kabeh ya. Sing sak mbakyuku ya ana. Enggak wegah tuwa ngono nek ra disebut. Matur nuwun iki sinden sing wis kawentar ana ing tlatah Ngayogyakarta kabeh ya. Ditepungke ben para rawuh iki do pirsa asmane sapa? Sapa ngerti? Para bapak ibu sing kagungan putra kakung ya. Nek bingung golek jodho menika ya. Apa iki jomblo kabeh? Weh, sing legan kabeh ya. Ya nek kabeh. Iki denane. Ana sing bu guru iki siji ning kene lho. Iya. Weh bu guru ning isih jomblo. Nek ning panggung ya. Iya. Bu guru panutan ya. Nek liyane isih nom kabeh iki nduk, isih kinyis-kinyis ya. Ya, ditepungke iki ditembangke Camping Gunung sisan karo dikenalke ya, diurutke ya. Ben keduman kabeh sing kira-kira iso rata ya. Saka sandingku iki gelunge kaya punta dewa. Kaya punta dewa iki. Gelungnya melumpuh itu delon mangku tau dewa enak gelungnya kaya kuwi. Gelung keling ya. Gelung keling. Padahal layu banget ngene kok dia nek kaya Mas Janoko. Kowe kok diketak karo payune lho. Aja piye lho. Jan nuntune ginsel iki Kakang Adiro sing bu guru. Ya iki sing kene ngarep. Begitu senyum ngono mah. Wah, blereng nuntune ya. Orang cantik dari daya tariknya warna-warna ya, Mbak Elisa karo tokjak kenalan bawa siji ya mergane kok ya ratakan rampung tau ki mengko ya iya lah jani lah mau urusan ini raja lah sok kue urusan ini raja lah sok kentikan rampung ya dilalah kepundennya lah dini kisina nugrohoi ya ngasto naing bangun jiwa kono pamflet iki ya wis ana fotone menungsane kuwi. Iki dek kepiye iki kok. Ya aduh, ya aku ya. Aku ya wis pokoke nyuwun palilae, Pak. Pokoke nyuwun palilah nyuwun pengesune menus menungso menika kula ampil sekedhap ya. Wis penting didum ya. Kuwi bar liburan medun ning bangun jiwa gara-gara ya. Ah, jan sekarang ya lagi kepomo kok. Bar goro-goro dene meneh melu ngukuti gamelan. Ya, depoke tak usungane. Ya, dini-dini. Monggo, Mbak. Ya. Sabar. Mbak Yuni Rino. Yuni Sinte. Yuni Astuti. Yuni Sarah. Oh, Yuni Astuti. Sing tegas, Mbak. Tapi Yuni Astuti. Yuni Astuti. Yuni Astuti. Yo, isen yo, isen isen yo. Mbak Yuni Astuti sekolah mboten. Kuliah wonten pundi? Tengisi. Oh, tengisi jurusan yang apa? Karawitan. Oh, karawitan. Nggih, semester pinten? 3. Oh, 3. Nggih. Wis saged cepet-cepet lulus, nggih. Nino, wis semester kok cepet lulus nggih. Iya, ben cepet. Cepet dino. Piye? Aja kaya dalangi. Dalange ki maba, mahasiswa abadi. Dia petang banget di kampus. Itu kayak dalangnya ya. Ya petang tau lo ya. Loh, ini tandanya aku terus no karo kampus. Aku bayar kampus. Nek aku ora kuliah suwe dosane do oleh bayar sekolah di. Oh mana ya? Saya kampus malah sengsu ya. Iya. Oh ya, di semester ini ya pak. Iya. Wis wingi bae nek saiki aja. Ya, saiki targete 2 tahun burung tutup kudu wis rampung. Oh, saiki sekolah meneh dalangi. Oh, iya. Ya, sai-sai sane ya. Ya, calon ya. MSN. Ya, Pak Bayu Aji Nugroho MSN. Ngobri-ngobri. Ngobri-ngobri apa ini? Bahasa aku ini bosok planet. Ya, Pak Yo. Ya, monggo. Ya, sak larik, sak larik. Nggih, jajare wayahe anake
depan ya. Iki mantane. Pak depan karo mantane sing rebab iki. Tapi mantane setah dibuang. Terus parfume sing kelak. Cinglok di atas panggung nggih ngeten iki para sederek. Mantane kenal. Seniman seniwati iki. Ketetap 12 menit. Matamu lho ya. Mantane bali ta. Nggih. Putrane Bapak Tusilo iki. Ya rengan to iki ditepang akhirin, Pak. Panjenengan Pak Sinten. Monggo. Asmanipun sinten? Kula ana, Mbak. Liyane lho kok perkenalan mesti dulu ana, ngono. Sing kerep ngono liyane apa piye ngono? Anatomi wong. Nah, anak kuda. Ah, wis kebedek liyane. Lawas. Ana liyane apa? Ana Susilo. Ampun, mungkin gak malah tubuh raos terus no maling malah badar sebayanipun ya. Orang geger ki, iya, mau jantung terus no lo nggak bisa. Iya, iya. Mbak Ana pasti kuliah, Mbak Ana. Kuliah, iya. Pun semester pinter, semester kata. Alah, dijawab mai piro. Ben do didongake ben cepet lulus kalau iki kabeh warga sipil Sarto lho. Semester 9. Semester 9 waduh ya tunggal dalange. Oh, ora. Mboten. Aku nek ora 14 semester ora aku. Pokoke nganti 7 tahun, nganti 7 iki pitulungan pituduh ya. Alasane aku golek-golek ya. Golek-golek. Ya. Nah, saking isi yang memajang yang memajang gawe lakon mongkaru janon kuning dicenggelengke cah ben ora nyenyet-nyenyet. Tos kabeh dasare mau amunisine lontong opor ya. Dorong piring rong piring niku Mas. Kira nyatet kok. Ana sing bungkus barang iki mau di plastik. Sing enom kuwi di plastik ya ta ora. Sing enom kuwi. Ayo kok makane kucinge kok. Kucinge pirang-pirang. Peternak kucing ya. Sekarang kanca-kanca iki werna-werna nyenengake ya. Ya. Jajah, ini kok wes kok? Wes, kok ya, Lis? Iya, jajah, Mbak Dian, ya? Iya, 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 cinta. Mbak Dian, Mbak Dian ini sakit kundi, Mbak? Asli nama palsu, Pak? Nggak, ngekali kulo asli mawon. Asli kulo Sumatera, Pak? Bulululululululul. Sumatera. Jadi, Mas Karang Taruna, kulo nekake sih dari sekolah Sumatera. Sumatera ini Jawa, pokoknya totalitas yang ini. Sumatera ini pun di Lampung apa? Lampung. Oh, Lampung. Ini kalau gajah ya, pokoknya ini. Kalau kemplang ini. Kemplang. Ini gajahnya. Ya ampun, ini bok-bok apa sih dia keluar. Oh, sabra holo sih. Ya. Monggo Mbak Dian. Kita yang seneng-seneng ini ketemu.
Ini ya udah jelek nih. Susilo, Susilo. Mas Reza. Mergo brengose dilali. Ya, Mas Reza seneng kalau yang tanggung jawab. Nah. Mbak Ilya saking kuning, Pak. Saking temanggung. Temanggung ya. Wah, cantik cantik yo. Temanggung udah nih terus dulu siambung sore siambung. Eh? Ini sore ya? Es ngono no. Sore teles jerene. Teles ya. Ayo, Pak. Ya, ya, ya. Lanjut deh, Pacitan nih. Pacitan. Sitere main kelesan-kelesan dia anggap terus nyambut gawe ngopo kowe. Ini yang disilat Mbak Yulia. Jajar ya Pak Lee. Ya. Wah ini rawani aku nih. Iya. Ibu guru ini nih. Oh iya iya lagi. Kone aku kelabu aku nih jare. Kelabu. Kelas senior. Senior. Ya di sepatani loh main kone. Eh sepatani ini apa? Di sepatani ini di sumpai. Disumpai? Itu tuh. Wah ya aja aku kayak bu guru. Nah, melangkau manut nih karo bu guru. Saya sopan aja. Bu guru, be apa ya uyu bayu, kak uku de ada kuda. Ini guru SD kayaknya. Belum bayi canan. Ya. Monggo Bu Wahyu ya. Pot itu pot bergaruh. Niku Mbak Yune sing sate kula niki dadi rupane kembar. Nggih, kembar. Neng rupane tuwa sing jajarku malah. Wahyu kalen Yuni nggih. Ah Yuni, Pak Yuni. Monggo Mbak. Sing pojok dhewe iki sapa ta kuwi? Dorong pojok, dorong pojok, dorong. Nah, ora engko sing nglanggamke, Mbak. Oh, nggih. Ya. Iki Mbak Rido Roma. Ya, berarti ora usah kenalan ya, Mbak. Lho, lho, lho. Bahasamu kok beda iki kok sing kok bahasamu kok beda iki sing kok ngendi, Mbak? Kawane sing ngumpul sapa sing ngomong? Oh, si Ono. Oh, lah malah. Lah rupane sing nyetel lha padha karo pelawae sih ngono to. Iki ning brengose dijatel niku. Mas nom jaman nom ya jaman nom. Ya. Mati ya. Thank you.
datangnya Mbak Destia mengko pas dangdut kur. Langgang ya. Mbak Destia dari Tuban ya. Dari Tuban ini mas. Iki minangka nek cara simpingan iki pojok dhewe braholo. Ya. Nek sinden opo iki? Lha iki nek nek wayang iki nek so cilik gede-gede sinden ya ngono kuwi. Oh, ya Allah. Numbang ya, Pak. Numbang ya, Pak. Itu wis sarane saya yo limpok. Ya, yo. Monggo, Mbak Destia.